Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Puja astawa karsane Gusti Kang Akarya Loka karo Sewilasa Kang Sabet tumantuk panjenengan dalasan kula kanthi pinayungan widodo hadiraken ingkang hamakukati sarwit agenyo. Puja putra putri ing samangke sampun kawin sudo Kang Mas Bagus Dedi Setiawan dalah Nimas Ayu Putri Ardiyanti. Mugi rawuh panjenengan temuranaken magfirah hidayah barokah dumateng putra putri ponangatin kekalih. Hage jong rakit kalining asmoro habangun bali semua nyanggar wargi nyandang agung sakinah mawaddah warahmah. Selawat ugi salam kunjuk dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang ing tembing panjenengan dalasan kawula hanya dong syafaat kyon numeben swarganing Gusti Allah. Mirunggan punika mirunggan ingkang sampun samekta ing gati sawiga ing diri sinareng julang campur sari. Dalu punika sinareng Mbak Ayu Wiwin Saraswati mijil saking kita Purwodadi. Yeni Arafah saking kita Blora Mustika. Lisa Asyahra saking kita Rembang Bangkit. Ugi dalu punika sinareng colang campur sari Eni Wulandari Cahyo Sumirat saking pangkat Purwosari Blora Mustika. Asesanti Rahayu Rahayu colang campur sari Joyo Salaminyo.
anak guyon suwengi kis ditebas ngantek sakel ngeri langge wong trayo dalane rodok lunyu kok ambean mau yuk kena macet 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 mereka kan dalane bergelombang ya yang saya bu nek anten klentak-klentune ana dalane rusak ya ora salah iya ora salahku ya mas ya Ling semyen kemutan lelampahan kang kahuri telas kena tresno tu ya jejer ngono karo bojoku. Masa? Iya. Ya gandeng ngono kuwi? Ora. Bojoku nek tak gandeng saumuk. Raya. Ya jejer tok ngono ki karo petang. Penak pol. Ayo Mas. Jolang campur sari ya yo
Seniman lho, derekno ketoprak putihan kong ketoprak mriki ketoprak mriki unek ning ketoprakan dadi ula sing mangan sing mateni ula mergo lakone iki kan perkara kono kae nyuwun pangestu berkahipun niki putu anjing bakong nek kan derek gladen nggih tak tau tak geng tak tau aku dik cilik yang gue anteng ngono kuwi masa to iya ora percaya lah saiki kok ngene iki trek kebledosan mercane dadi mulo jebak ngene iki pokoke sembah nuwun kene iki piyayi seniman seniwati akeh nggih ibuke Mas Setyo Budi Utomo Mas Setyo Budi Utomo ndi iki ndek winginane jare ape nderek nyanyi monggo lho nggih sesuk aku melu lho om oke kok nderek narene oke Jurang Campur Sari Mbah Kong mengke ngrasake napa Mbah Kong ngrasake napa Mbah Kong mboten usah mboten usah lha yo sampean kok pede iki lho Mbah Kong iki mundut rokok kok gatel mboten usah ngono yo Mbah Kong kok yo
Halah boh lo dhewe teng nganggo ngene barang Dara. Papa MC jenengan kok ngonten barang lho, mbok dibalekne. Lah iya, iki duit lho, iki duit. Iya balekne ora pareng ngono kuwi mesakne bae kok ya. Emane. Balekno ijol satusan. Padha ae Mbah Kong ngecape gunung dijenggleng. Anje Mbah Kong. Ate kira Mbah Kong tes kiat mumbul mboten? Oh, Mbah Kong iki nek poli bagian nyemes kok. Weh. Masa nyemesane ngene? Lah wong kan saking dhuwure. Mbah Kong nuwun saya mboten usah, Pak ya. Jenengan mawon atusan. Lah padha wae kok ya. Ya Allah ya Allah, pokoke lemah teles Gusti Allah sing bales. Amin, lemah garing Bapak. Sing lo Gusti Allah sing paring. Amin nggih. Bacetke ya nak, make aja lali caping gunung nya iki nggo jenengan. Nah. Wah, boten parang. Ibu enggak boleh, Ibu. Ibu enggak boleh nakal. Enggak boleh nakal ya. Nanti nek gigit piye? Ayo, kok? ayo nek gigit piye nek gigit. Kok nek cokot lho. Kuwi gambare lanang lho. Ya Allah. Lah napa lho, Pak? Disempetna sediluk kok gumoh. Anu, susune kedaluwarsa. Menawa ra godhokan napa watuk terus ngene kok. Geget kayak Eni Wulandari bar iki caping gunung. Ula sawah sapa esok acara resepsi ning Sragen. Anjir, niki buka dasar wonten mriki. Muga-muga cocok. Amin. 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 Nah, muga-muga piyayi mriki terkesima nggih. Nggih. Awak dhewe di timbali mriki malih. Aku lah ya dirasani wong. Pripun? Pokoke kudunge ireng. Kudunge ireng. Kudunge ireng iki sing ndi mongko akeh lho niki buke nggih jilbabe ita. Pokoke wong ireng. Ngrasani aku. Pripun? Ya iku sing dadi anu pacare Andin ini. Ngono ya, wa Aldebaran. Aldebaran kuwi. Aldebaran ki nek ning Jakarta. Heeh, sing Bu Agus piyayi. Ah. Masa iki Aldebaran. Iki nek ning kene iki Aldejaran.
Bro, nek sinden iki ayu ta ora, Bro? Acae kopok. Piye, Mas? Mbah ora muni apa-apa. Lho, Mas. Artine kowe iku dijak ning tebunan. Kok angel meno, Mas? Angel cah, Nduk. Barang dengah wong ketok e angel sak nasibe ngono kok. Ora usah cedak-cedak ngene iki, Mas, mare adol-adol apa. Tenan, aku ngene iki seru halah tenan, Nduk. Kas paling klothok iki. Telaske ya, Nak. Nggih. Nano. Ula sawah sapa ngandut. Sinden tawarok. Lah aku punya salah. Ehem, sinden ki sing alus. Alus mbah. Mana dikira banci ya. Banci. Halah, kemayu ning omah ya icir kowe. Mayu. Bek sing genah ngono. Biasa wae. Sate. Urung. Kuping tak sono. Selak kudu. Nyawa. Mosok ora krasa. Gak krasa. Ketamban marai kok. Jaritmu. Ora, jare ngene kok ketamban. Bocah ngerdantan ora ditunggoni wong sedih lho kok iso mesti. Iki Mas benane iki lho. Senengane iki nek dandan iki sing genah. Wironane bareng ya ora pas kok iso. Benakno bros ya ora ning tengah iso. Rasakno kok iso pas. Halan delok gencone alah ora bener gencone kok malah. Anting-antinge ya ora bener. Lha padha wae jarikmu ya mawut kabeh ngene kok. Kok sing mawut iki endi wong rapi ngene kok? Lha kuwi kok nglewer iki. Ngawur ae iki dudu jarik. Iki lho. Walah tali bae. Iki jenenge modif. Kayak mobilnya dimodif. Model kok ora untumae sing mbok modif. Aja nyawang merongosku lho, aku ngene lah serbaguna. Kok iso serbaguna? Gunane apa? Wong lanang ki nek merongos ya ora. Engko nek ning kene kaya kene iki nek wis usum tani, udan receh ngono kae mati wong do golek traktor, sakane traktor kanggo kabeh. Nah terus? Lah nek ora duwe traktor, ora uman traktor nek duwe bojo merongos genah. Piye lho? Kurepno kon mangap geret dadi larian. Piye? Dadi garuna ya. Iya. Oh iya ya. Urung nek ning pinggir ratan. Kowe kepengin ngambakno dalan kok ana wit pring angel langsung kon mangap ongkekno wet ngene langsung jugil dadi koyo begoke ya ora rekoso uripku mosok ngene darane rasa nesu wong anten duwene ya iki ya iya disyukuri Mas iya jenggleng nek yen memajang Oh,
Ditakok yo malah rejawab. Aja mlaku. Lah apa to? Angel iki. Lah apa to? Aku ngantek res-resen aja kok gak mlaku. Lah piye? Jenggleng iki meneng ae. Meneng ae. Mbok lah-leh-leh meleset malah. Ih mau dadi ngetutno aku. Ngetutno wong ape jenggleng ra ngetutno kowe. Aku gak kerasa le mbotutno. Kiko apa ora krasa wong awak semene gedene didemek kaya gringgingen. Aduh. Apa mau kok makpluk ngono. Telethong ceblok. Jenggleng are. Kok makpluk iku tere yoga-yoga peh wis dibayar lunas pengingisan. Tukange son merengut ae. Kok bisa merengut? Nyemoni. Nyemoni piye? Bayaran pura. Mas Kancil matur suwun. Daleme kedung tuluk. Mas Kancil. Kancil. Ndik biyen Kancil nyolong timun saiki Kancil nyetel son. Iya, dadi Kancile pinter ya saiki. Pinter. Sampeyan pengen roh omahe Mas Kancil? Nindi ato. Lah. Nek trimo daleme Pak Sumin iki pinggir ratan, daleme Mbah Kung pinggir ratan. Omahe Kancil iki tengah ratan ya ta, Mang. Tengah ratan. Kondang lho berarti. Ya ora. Lho kok ora? Aning tretek iki. Kok no tretek? Dan ini tengah rata nih melarang orang dibolongi. Walah. Cedak tertek dalemnya. Mas Kancil wih. Iya. Bacot kena. Kembang wae mata digawe. Wis sak senengku lho lambe-lambeku dhewe lho. Tapi kan aku pikir aku marek-marek. Pikiranmu ae sing terus. Kancane ya dipikir no. Gunung. Tapi napa yo iya lah wong kono ngene-ngene kok yo endo kok. Nek ambek aku nek kurang bener iki mbek sing nyuting. Biasa wae ora usah nesu ngono kuwi to. Uyano yaene karo aku ora iso nyrateni lho aja nesu ngono kuwi. Iki lho lambemu ndak malah dawu. Iki lambene ora dawu. Lha apa? Raine sing kemunduren. Oh, raimu sing atret. Ketiles-les sinden ngene walah. Kiwan ngerti Mas Kiwan. Napa golek Kiwan? Ah ya wong dirimu ngono kok aku dadi kaya kepengin watuk. Pacita. Goyang dalam ki maksudnya piye? Goyang dalam lho ketoke njaba iki mau menang tapi njero kemruyek lho Mas Mas. Wah. Walah sasar mau bengi tenan. Waluh. Bejone. Kowe tok ngene ngono wah biasa. Oh, kok njero iso kemruyek iki apa entuk musalin mau ning daminan apa piye? Kok sik ngeri ngono. Njero kok kemruyek. Ngono ku dicukur ah. Apa teh? Iki lho nggon-nggon sing kemruyek kuwi, ketok tel ketoke dondomane kok ucul ketok tel ngono. Dondomi warna kok
kowe kok. Ngene iki carane tekedokan sawah ndak kowe wijaja. Piye? Ora iso mbayang. Mbok jane sawah. Aku ora iso mbayangna nek kowe tak jak ndaut. Belum biyen yo wis tau ngono kok ndaut berdua. Berdua wong kowe iki marah-marahi kok. Marah-marahi piye lho aku piye kurang piye aku. Kurang piye? Kowe jenenge wong wedok, ra kudune tugase mau ngirim sampean ndaut yo tak ndaut. Tak kirim terus tak ewangi ndaut. Ewangi ndaut kowe iku yo njabutmu ngawur kok. Ngawur piye? Lah wong aku ndaut nilai gedebokan malah kowe nek ndaut ngene malah aku sing jerit-jerit kok. Jerit-jerit piye lha wong aku iku malah entuk welut kok aku. Entuk welut apane iku malah mari pekara. Kowe ndak ra iso bedakno welut ta mbek kae. Apa ta? Iki sing mbok arani welut ke apa? Saya tak buwetot ke. Iku nggonku. Tak kira welut wah iki entuk welut iki engko kena nggo lawuh aku ngono. Wah ndase kemambang saut sisan. Ini aja dijak ning sawah bro ngentekno bareng dengan buah buti wineh nganti oyote pedot kabeh. Modele krawuk ngene kok. Siji-siji. Tapi lak penak ora usah nyiat banyu. Iya, kok ora usah nyiat banyu. Lah aku kan melok ndaut kae terus banyune asat ngono kok. Dadi awakmu kaya gabus ngono ya. Ndoprok-prok sawah langsung sat ya. Duk gur ilang kabeh. Iya. Wong ancen sinden kodang. Bareng dengan iso. Jenengan biasane nek teng kesenian ketoprak nika dadi napa, Kong? Bandinga. Wah, dadi. Dadi apa? Barang dengah. Nate dadi rampok mboten, Kong? Ora dadi, ora. Ora rampoke ora dadi, Mbak. Dati. Menawa kurang kereng. Biasane dadi napa, Kong? Dadi macan. Dadi macan iki model paling penak. Penak piye? Terima metu ndase macan dinggo terus. Oh, terus mercon dor mati mlebu omah. Pol pinu peran iku sumpah lho. Tapi mbae kae ana dadi macan malah aneh. Kok ngono kaya aneh? Lah kae macane ketok, macane lanang ngono. Kok koyo macane lanang maksudnya piye? Lah kan lerekane ora dilerekno. Oh iya. Dadi ketok. Lerekane lali gak dilerekno terus oh, macane lanang. Padha ae iku jenenge ketaran kuwi. Ya ora bro, sing nyoteni sopah. Kiki terae grapyak apa stres kok guyu terus. Iku dekne menikmati lho untuk hiburan gratis. Kalo kok malah mbok derani stres. Lumrahe wong guyu kan arang-arang kikit mau kok. Lah ngene guyune ngene kan setinge er. Bo aja mbok baleni, engko malah teko pundak to. Malah guyanmu teko pundak. Oh iya bener tadi. Habanas udang di eni. Aling aling aling. Capi. Guna. Yeah.
lo asu lo aku mah ngomong piye asu lo ngono ora asu lo to asu lo aku teh merongos lah kupingku tengen lah kaya asu kudu tak uwek-uwek raiku wae maaf apa nih cuwetok kok neng ngantek kerungu wong jeruk terus aku dicutuk ndasku piye diboleng asu lo barongan asu lo teni muni ngono pisan kas tapek bojo hei bojo nyambut gawe piak sameh koyok ketoprak aku ping selawe mbah kong korupsi iki mau ping 26 aku koyo bar salto aku koyo bar salto wis bar salto burung aku mbah aku iki kesurupan lho mosok kesurupan lho mataku delok oh iya kurang ngombo matane aja dhewe-dhewe matane klumpukno matane ya ora iso matane ya dhewe-dhewe kok mbok kon rumpuk aku kesurupan nuwun sewu mbah mbah apa panjenengan sinten aku sing mbah ureksa kene asmane mbah sinten lho mosok kowe lali lah kok dari nanti tepungnya gua mulanya ini ada ulam itu buah dewi aja wakil mbak sinten asmane aku sing darani ini sarwa kecik sarwa kecik? Iya jenengan kok tuki mriki ya sing nopo mbah aku kepengen ketemu karo mbah nganten kuwi bos pelem mbah nganten? Iya ini mbien bos pelem terus saiki dikongkon kang sumin iku mau sing terus no kancane sampean kancaku Beti padosi dhewe. Aku iki ancen kancane. Kok iki golek-golek apa, Mbah? Aku iki ora ono, ora ndelok apa-apa. Lah apa? Mataku kira kok. Oh, kira. Aman berarti, aman. Ora ketom. Aku kandakno karo Pak Sumin. Nggih, Pak Sumin. Tulung iki penting iki. Nggih, pripun? Kula matur pripun kedah? Bocah sing tak templek iki engko kon nimbo 200 ya. Lho sampean nek iso mremakno sing jenengan templeki lho. Bocah iki ora duwe bapak sing tak templeki iki. Ngono. Nggih Pak Sumin iki wekase kali Mbah sapa mau? Sawu kecik. Mbah sawu kecik. Mbah sawu kecik. Niki mengke Mas Dolang kan ngimboi kok 200 ngono kok. Piro? Imboi piro? 150 ora apa-apa. 150. Oh iso dinyang nggih. Sangkene danyang apian kok. Ora ngono jenengan wau saking pundi? Aku saka omah kepen rene iki. Aku mung paring pangestu muga-muga ngantene iki awet nganti kaken lan nine dadi sakinah mawaddah warahmah. Aku urung kenalan dhewe terus jeneng kowe. Lah wong danyang ki barang ningkat kan apa. Dek wau mriki niteh napa, Mbak? Ya Allah, aku numpak montor cilik. Montor apa? Truk. Apa iki? Danyang kok mripate prangajar. Oh. Matane kero gak dadek. Danyang iku siri anek dodone ana putih-putihe. Kok malah capok. Niteh napa wau? Aku mau numpak truk bareng-bareng. Nunut truk. Aku tak bae sampean yo kere yo kan ora nggo mobil dhewe. Dene danyang mosok mbok kon mlaku. Okay. Tak balik sik yo en. Balik. Mboten meling napa melih ngoten? Wis iku mau lek sumen. Oh ya mboten nyuwun kembang-kembang napa cok bakal napa pripun ngoten mboten. Aku engko nek njaluk kembang iki cok bakal barang ningangku gampang rusakku soalnya aku danyang apian. Aku tak balik sik yo ning siji. Nggih. Tulung bocah sing tak templek iki ambung kok supaya mambalik kuku lancar. Ambung. Iso. Sing jenengan templeki. Iya, masak danyang iki kan ora ketok apa-apa kok. Ya Gusti.
Mbah, aku tanya ya, aku gelem ngambung ana syarate. Apa wi, apa wi? Syarate. Syarate apa BPKB ta apa? Kudune merem. Oke. Danyang iki selawase merem kok. Merem. Gagina. Gagina. Danyange ngeces. Oh, mergo danyange suwi ra diambung. Gagina. Pengen sing endi sing dicium? Sembarang. Kinan dah nyangi selak kemerengan. Pipir, pipi, apa dino lo? Pipi, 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 pipi. Oke, sing tengen, sing tengen. Ah. Gak pengen pipir toh. Oh iya iya, ben pas. Kok ambune telek? Dah nyang orang telek bareng. Mas Amning kono terus orang no telek apa piye? Kono iya no telek toh. Asem golek gratisan malah tok telek. Ngene ku ambung tenan nang kok tak embo 5000 sumpah yo. Oh, gak sudi. Kok tak kei bonus 5000. Ya. Ya apa eman-eman sandalku? Yo eman-eman lambeku ah nini. Malah sandalem lapo. Sandal lambeku ana masak akeh iki ya Allah Gusti. Moga-moga ora dadeh iki kocah. Sumpah akeh iki rasane telek ndang puai tok. Midak yo telek tenan we mau. Panas sudan aling-aling caping. Alah dek nganggo ngene barang. Ya, dek nganggo ngene barang ya. Niki niki jenengan nyuwun lagu napa? Setia Tuhu. Ya Allah, nom-noman kok ngerti Setia Tuhu barang. Iku nom-noman. Iki sapine anu Ling, aja gawa engko nek anu nek meneh dibeleh kurang iwak. Natian natian maten sarata lan sigarane aslinya beda desa. Oh, aslinya singko ring Madura le. Iya iya. Soal karena arena arena tada na PC. Layaan kaya bakul sate. Iya pada bi singko ring sate. Eh ngono. Iya. Aku pak bujo. Oh ketoh yang ngenes kan orang payu payu. Angger bu ngomong tari pak bujo. Anak menono si lali penak. Capek gunung garapan orek orek. Pulang dari Cahyo Suwirati. Thank you.
parian lho. Parian. Apa ora dipedhot? Nanane nane nina mangga keng ya. Ora. Ayo guys. Selesa. Thank you.
Gegarane iki sembah-sembahe ning klentheng kok ya win wong akrami
Eh iya, aku iki wis bintu kok ana sing nemen lho. Gusti Allah, Gusti Allah. Tutup pondok. Tutup. Tutup. Baleni wis baleni. Ayo menengae, do menang iki wayah tes iki. Sumatera, suaranya warna Sumatera. Sumatera karo Semarang, do menang iki wayah tes iki. Aja dikeploki nek manuke mabur. Gegarane wong akrami. Mas. Do madhep rono. Do madhep rono. Kursine diwalek Mbah Kung. Aja diingeti. Kok mangkel aku. Agek iki. Wong nyumbang lagu kok apik agek iki. Ayo ora apa-apa. Yo, oke. Okay. Ora apa-apa. Balik ni yo, dino yo. Sangkas. Ora, pokoke sak isane. Yo, sabare. Delok putrane jenengan, bapak suarane apik yo, Bu, ning ngono. Gegarane wong akrami. Iya. Iku mikke ngene mawon, biasa kok nek poklek nah ngene. Tutu bondo tu. Mak, ndasku idoni, Mak. Kaget ta. Gegarane wong akrami. Tutup benda tutup rupa. Among ati pawit. Pot pisan kena pisan yen ka yen gampang luwe gampang yen angel-angel yen angel-angel yen... Yen angel kalangkung capek joning di tanggapane wis bar to wis barapane wong iki nyumbang lagu wis bar tak kira ape mluku iku mluku balik wong iki nyumbang lagu malah ape dong gowo tas saja amu iki tau menang festival tan kena tinumbas benerno kecong
aku tom-tomen aku ayo. Kene ae. Wes ning kene apik ning kene. Linggih. Ayo kok linggih kaya Pak Lurah ayo. Kudu guyu aku. Kowe terima kudu guyu aku kudu ngentuk malah kok. Ayo, dibenerno. Mboten. Iki malah ketoke padha. Ora. Piye iki? Kok ngarep ya? Iya. Kok ngarep? Loh, jeneng kene ae kowe. Dirungokno gen pinter. Tanggung jawab. Ayo, yo. Sik. Ambekan sik. Kekarane wong akrami iki do terkesima suarane jenengan. Ora re nganti rene iki cah loro iki trewe wis padha. Ngene. Wis jane kok sajakane kok ora nak ora sanabui, ora ana sing ngurusi. Dudu bondo ambung ati pawi ta wis ape bener lho wis ape bener sumpah suwe-suwe kok aku apik kowe ya jam ayo bro barno wis wong loro kudu guyu aku among ati pawi tane lupo pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel berwe yen angel angel tenan ah angel tenan tuturanmu angel ka ha la go ngajir aku tan kena ti numbas harta HP sing dienggo ngrekam jenengan ngantek semaput diluk ra gendengeng kok sik nyanyine diterusno wong loro ya wong loro ora apa-apa. Ayo Win, kene Win kancane Win. Wong loro. Monggo. Ye.
bondo tutur rupa among ati dadi tetali unjuk nih mbak. Aja nih bojom, tewas aku mang aku ngaku bojom, cebulin bojom ngarep pe. Ayo. Aku. Laku apa kowe? Rino
wengi dadi ati wong prasaja alus beputene dasar pas, tapi ketika bawa kenapa kamu melarak-melarak? Ini kesulitannya apa? Coba bilang sama bunda coba. Saya lapar. Ya Allah, bangeten, bangeten, wis seminggu ramangan. Bangeten Mbak Sri, Mbak Sri Kuwanti. Mbak Sri Kuwanti iki ora adang sing adang kaya kancane. Mau sapa sitoke mau ndi? Iki. Ah iki kudu jenengan bar duet iki kudu duet. Asmane Mas sinten iki? Mas Hengki. Mau ah Mas Hengki kudu duet. Iki sampun, iki kudu duet ya pak. Ojo mas. Oh,
mbok aja ngecek bodang kuning agawe pikirku kope seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon Wiwin Mbak Eni, dari akan Bapak Sumin sekalian Garwo, Ibu Sri Kuwanti, Mangrigero pengantin kekalih Mas Cicik sekalian Garwo, Mukit Tansah Winantu Sugeng Basuki, ugi pepundhen kula panjenengan Bapak Lurah ingkang tasih kersa anjenengan ngantos poraning adicara. Lali janjine Mas minangka pamundutan akhir pungkas campur sari. Samekta lemah teles Gusti Allah sing balas ora rezekine ora lokak ning malah kebak, rayu samudayanipun sinareng kanca-kanca ingkang sampun samekta rawuh dalah dulur-dulur ingkang pun rawuh paring pangestu kagem punang enten kekalih julak campur sari. Thank you.
ya kok gak mau-mau toh, Bu. Janjane kowe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.